dapat hibah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti Kang Kuasa, jaluk kelawan atas apa sing jadi kepengenan isun Fatimah manunggal dari sawiji rubah wujud isun. Hup! Bagus Fatimah. Mungkin sira masih ngerasa kaget penasaran. Pengen naker jajatin kang dan miliki barang isun bukang buntem. Fatimah aja bangga tepak dada sira. Mungkin sira orang sadar berhadapan kelawan siapa waktu kian. Hong wilaheng, ya dewa jagat batara agung, ya sangkan paraning dumadi. Hop! Hiya! Apa masih kuat saliramu nandangi atas segala apa sing dadi jajatan isun ing waktu kia? Sewiji deng islendang ngang abyor pamore laksana kilap ana ning sang Bagaskara. Iki bener-bener mertelakakan sirat tutuhan noda sembarangan. Tapi aja bangga sedurunge ngestuka kenapa sing dadi kekuatan kang sejati ne isun kipugang buta. Apa sing dani kumadiran awak isira? Sewijine sundrik. Ya. Sing tersebut naga percona. Mungkin iki sing bakal ngakhiri hayat kahuripane sirani ageng rapiak. Oh. Salah sawijine sundrik minangka keagungan awakmu. Ning waktu kene ayo lamun to bener-bener kesatria kang mumpuni ning segala hal apa bae. Tentukaken atas apa sing mengko bakal terjadi tiba kakan cundrik ya sira. Apakah mampu kelawan nendang isun ning waktu kian? Wahai kekuatan cundrik naga percona. Allahu Akbar. Ya sang yang rumuhun agung. Allahu Akbar. Kekuatan mudal sing pusakan isun. Allahu Akbar. Siana sing pamungkas Siti Fatimah. Iya. Yeah. Mungkin bakal jadi goresan lembar sejarah. Ketemune sira jaraka Kesultanan Bumi Cerbon. Kelawan isun bocah saking Cisahab. Ingat tak akui sewijining selendang mampu aninggalaken sewijining kekuatan marang dirine pusaka kang kawilang cundrik naga percona. Isun ngakui luih pinunjul sira Siti Fatimah. Bukti kelawan nyatane jelas ning adepan mata. Cundrik sing digawa ning sengklangan awakmu iki ngebur ana ning kali Cipanas. Sira saksi urip. Yen cundrik naga percona ngebur ning kali Cipanas. Iya. Yeah. Tapi inget kapan saat lan waktune yen ana banyu nyasak ning kali Cipanas wujude tak saka ula kang gedene luwih aja nyalahaken aku bukang buntek. Kibukan. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti Kang Kuasa. Sesumbar awakmu ning lebah kian kanggo anak putu sing ana ning wilayah bantaran kali Cipanas. Lamun toh ana banyunya sag aja wani-wani meneng ananing sepinggireng kali Cimanas. Yeh rumpun kesangyangan kawitan gawe lantaran sira kabeh lawan kahuripan isun Nyai Fatimah ning waktu kian mendibae peplayune tak gedag sira kabeh.